Sugeng wengi, sugeng wengi. Apa nek sugeng dalu nek cara kebumen apa, Mbak? Nggih sugeng dalu Pak Ya. Dalang. Oh, nggih sugeng dalu pada. Sami mawon. Pada baik. Nggih pada baik. Pada baik kaya kowe. Iya. Tuli isa tekan kene ya Rika saka Kebumen. Nggih ning radi gedagar-dagar niki wau. Apa? Rada gedagar-dagar kula. Mudar ora kowe. Gedagar-dagar ki apa no? Kebrusuk-brusuk. Nek cara kono kene kono. Cara mriki mbok kesusu ngaten nggih. Mboten kesusu, kedagar-dagar ya kebrusuk-brusuk. Mboten maksudnya niku kemerungsung kesusu, nek kedagar-dagar niku kesusu. Oh, berarti kedagar iki kesusu to no. Oh, ndelok dagarmu. Mantul. Aku duwe bahasa liya saiki. Lah nggih. Nek mriki napa? Nek mriki kesusu napa? Nek mriki ya kesusu ya kesusu. Lah nggih kesusu. Tuli nek cara Kebumen ya kedagar-dagar. Tuli bahasa kedagar iki maring inyong gunake maring Jogja. Ngesuk ning inyong ketemu karo kanca inyong. Inyong kepengin weruh dagar Rika. Yong. Engko nek gagar utak lho. Lah we wong tuwa ora. Piye, Mbak Kayune liyan dalem ngendi sih? Kula? Kebumen ya? Nggih, Kebumen. Disane ngendi sih? Kula Mirit. Mirit. Nggih, Ya, cap wis pesisir. Apik lah ora boros. Iya. Mirit. Oh, Mirit tak Mirit nggih. Kebumen. Ya, Kebumen ki kono wis mulai ngapak-ngapak. Kowe ngerti Kebumen? Ngerti ming ngambal tok. Oh. Nah niku wetane. Wetane ngambal. Nggih. Oh, berarti pres. Kepres kepripun? Lah wetane ngambal kok ora pres ki bocor maning nek ora ditambal. Kuwi kudu dipres. Iya. Mbak Lian nggih ana sing nyuwun nganu tembang apa ki podang kuning. Oh, nggih. Ini bisa ya? Masalah manuk niku nggih. Apa? Manuk kan? Iya itu manuk. Manuk ki pada malati ki manuke. Orisa ki kualat maring manuk. Potongnya blendung gede banget kayak kowe. Kula jane nggih rada trauma marang manuk kok. Sapa? Kula Sababe? nggih trauma, kula duwe manuk loro ucul. Sing siji mati, sing siji ucul. Sing siji mati, sing ucul kepriwe ki? Wis ketemu durung? Nggih dereng. Apa nyong jole manuke nyong? Napa jenengan kagungan manuk? Neng omah sih akeh, aja pada pikiran sing elek disin ya, cecak rawa nyangi Lah duwe. nggih. Terus apa ki apa jenenge iki murai batu, cecak ijo, cak rawa, cak ijo. Sing paling apik nyonge ngingu cak dikin. Ye isa cinta tak terpisahkan. Lan sapiturutipun. Ning niku pas boten kalih kurungane ngene kula manuke jenengan. Aja kuwatir. Mungkin nek boten pas nek nganti ucul meneng kepripun? Aja kuwatir, terus nek wis dilebokno kurungan ya lawange ya ditutup. Aja nganti ucul. Tuli manuke nyong ora lungan kok. Ora lungan. Ora giras, ora galak kaya kowe. Nek wis mlebu kurungan, tuli meneng bae. Meneng wae. Biasane ming dilong. Meneng niku engko gen suwe-suwe mati kaya manuke kula sing pertama. Aja ngomong sing elek lah. Lah manuke kula sing pertama niku mati kok. Tuli kurungane elek kowe. Oh, niku mboten merga kurungane nek sing mati. Pakane ya. Pakane tak pakani tempe bosok. Langsung mati. Waduh, manuke ngongso timen ki. Wis bosok barang wis dipangan. Ya aja tempe bosok terus manuk sing apik ki ya. Tempe sing semangit nika lho. Ya sing semangit. Iya, Pak. Mangga, Mbak. Nah, mengko nek ngrembug manuk terus malah ora apik kedadiane. Kriwikan dadi manuk, anu kriwikan dadi grojokan, keguyon dadi